Lan ugi saking Bopolan dalah para kadang mengke momong becak pati sak liya-liyane sak pengeripun menika nggih. Heeh. Kripik gedang kripik telo nyebar godhong kara sabar sauntara nggih. Hei. Ngene. Siap, monggo. Sesarengan kalian mayar alaras.
suwun Pak Di. Gusto nomor sampur akeh lho. Nggih ngaturaken sembadan sangit kalau mau sampun ngaturaken wonten sekawan gegendingan niki saking pepunden Mbah Kakung